adol jenenge sapa? Mas Nurakim, panggilane Kepet. Pak Bambang iso. Walah iso golek dhuwit oleh. Iya. Ditemanin? Mandat mawon. Tak golekne. Jos Sing jos to? nggih. Ade, karo iki. Heh, wong tak pilihne kuwi malah mbok liling liyane. Sing iki. Ya kene dia. Kene. Masuk iki ya ning. Masuk. Jojis. Empane sawan. Rana juga. Kancanono tok, kancanono tok. Iki nganu barang to, Pak. Salatullah. Ya duduk. Isone. Cah nesu. Udah maju. Ya. Ketok. Loh, Ndang ya. disoteng kok itu tenang ya. Nanti bila tidak kuat lambaikan tangan banyak kamera ya. Kamerane ning kono Mas, ning kono. Wakeh ya. Full YouTube. Yo, siap. Merana memang merana. Kalau putus cinta asik sama lagi Sama. merana memang merana. Ayo
Terima kasih dari pemuda Darjo. Sama-sama. Lagi po wis. Lagi po wis. Oh, lu kok bisa. Kowe ngelu. Ya lek ngono turu wis. Bang. Iya, Bang. iki kira-kira sapa nek sing arep bose malah sapa sing arep? Siapa sing biasanya nyanyi sinten? Siapa ya? Aku ngelu sudah aku. Mas Ayu, Mas Bayu, Mas Bayu. Pajar. Mas Fajar. Mas Fajar. Niki bos pasare Brambang. Oh niku Mas Fajar. Nggih. Oh nggih, monggo Mas Fajar. Monggo Mas. Sing pundi niki Mas Fajar? Wo medun. Oh, kok kon medun? Wah, Wah, kon medun. wonge Ngapa to, mau Mas? wonge mau medun nek kon medun. Kok diusir to, Mas? Oke, Mas Fajar mau gabung, Mas Fajar ayo. Monggo Mas. Mas Fajar. Ayo Mas. Monggo Mas. Wah menikmati aja. Oke. Wes Monggo, menikmati. Mas, monggo. Heh, mampir Mas. Mampir. Iya, iya. Ini tadi Mas Kempit Inggih, atau Mas Mas Kempit. Nurokin sudah memeriahkan acara pada malam hari ini. Nggih. Tasakuran petani bawang merah. Merah. Ono tlatah Jalan Ontoseno, Dusun Parirjo, Gedang Sewu Pare Pare. Kediri. Alhamdulillah. Ya, Ini Mas, penontonnya masih banyak sekali Mas Bambang Bawowo. Rugi pokoknya lek kondur Do mumpung. ngadep rene nyapa to jane. Loh. Iki yo aneh-aneh, yo mergo ditanggap ada Iki apa gara-gara mik iki ya? Aku kan ora apa-apa lho padahal. Yo mik penak iki. Nyetrem ya. Ngarek uhul bareng. Ya